Sultan, Beringin Agung, Jombang, Jember, alumni Yayasan Pondok Pesantren Rododulu Kencong Kebun Kediri. Hadza lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ingkang wonten nggih masjid, terus ibu masjid nggih wonten, ing macan ibu masjid nika nggih wonten. Utama dugi mriki kathah dipun menerangaken. Pakaian baju putih. Tik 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 tik.